Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana zu usratin fanadhiratun ila maisarah. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Wa in kana lamun terjadi, iki kana tamah. Wa in kana lamun terjadi, lamun ono wakoate kese tumiba sapa horimun sapa wong sing utang. Apa sing terjadi du usratin, apa wong utang sing kangelan. Du usratin. Horimun sing du usratin. Du usratin sapa wong utang sing kangelan nyaur. Fanadiratun mongko utawi kewajiban iku ngenteni. Lahu kedue hori. Fanadiratun mongko utawi kewajiban iku ngenteni. Lahu maring horim, lahu maring kemampane horim maksud. Alaikum tegese ku wajib ing atase sira kabeh takhiruhu utawi nunda di usratin, nunda penyauran. Ngekeki waktu penundaan. Ditunda dimbarno ila maisaratin tumeka maring wektu gampang. Lafat maisara bi fathhi sin iklan fathai sin maisara kados kira amasyura wa dhammiha lan dhamaisin maisura. Waktu yusrin tegese wektu gampang. Wa anta saddaqu khairul lakum. Utawi yen to nglakoni sedekah sira kabeh utawa nglakoni pembebasan sira kabeh iku khairun luwih apik lakum kedue sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ta'lamuna iku ngerti sira kabeh. Wa anta saddaqu bitasdid lan tasdid tasaddaqu ala idghamita ing atase ing idghamita fil asli ing dalem asli ne fissa. Jadi wa anta tasaddaqu sebagian kira wa anta saddaqu. Wa bi takhfifi lan takhfif wa anta saddaqu ala hadfiha ing atase buang tak. Eta tasaddaqu tegese sedekah sira kabeh. Wis sedekah alal mu'siri ing atase wong sing utang. Sedekah wong sing utang maksude bil ibroi lan bebasno utange. Iku khairun wa apik lakum kedue sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh uta lamun ngerti sira kabeh. Annahu satemne ibraul mu'sir. Annahu anna ibraul mu'sir ku khairun wa apik. Fa'alu mongko nglakoni sira kabeh ing ibro al-mu'sir. Fil hadis ing dalam hadis utawa dawuh man angzara mu'siran. Man te sampane wong angzara ngekeki wektu tunda sapa man, ngekeki wektu napa tunda sapa man mu'siron ing wong sing utang sing kangelan. Awadu atau bebasna sapa wong ing mu'sir. Azallahu wa mongko bakal ngiyup-ngiyupi ing man sapa Allah fi dzillihi ing dalam iyup-iyupane Allah yauma la dzilla illa dzilluh. Ing dalam dinane ora ana iyup-iyupan iku maujud illa dzilluh kecuali iyup-iyupane Allah rawahu Muslim. Wattaqulan wedya sira kabeh yauman ing siji dina turjauna kang bakal den balekne sira kabeh bilbin alimaful turjauna terus kira masyhur. Turaduna tekse den balekne sira kabeh. Walil fa'ili lan mabni fa'il wattaqu yauman tarji'una fihi ila Allah. Walil fa'il lan mabni fa'il berarti tarji'una maksud wattaqu yawman tarji'una fi Allah tasiruna tekse dadi sira kabeh fi ing dalam yaum. Kowe dadi ila Allah taala maring Allah taala. Wa ta yaumul kiamat iku dina kiamat. Tumat wa fama kono li den duhoni fi ing dalam yaum sapa kullu nafsin. Sapa saben-saben awak-awakan. Jaza ama khalid dadi piwal se perkara kasabat kang lakoni sapa kullu nafsin. Amilat tegese nglakoni sapa kula nafsin min khairin saing kaapian wa syarrin nan kaelean. Wa hum hale utawi wong akeh ulai zamura ora den dolimi sapa ngakeh. Binaksi hasanatin. Kelawan ngurangi kaapian au ziyadati sayatin to nambahi kaelean. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum nalikane saling transaksi sira kabeh. Ta'amaltum tegese saling muamalah sira kabeh, saling transaksi sira kabeh. Bidene kelawan transaksi sing gak langsung, kelawan transaksi sing tanggungan. Bidene kelawan transaksi sing tanggungan, sing ora langsung ora kenceng. Kasalamin go dene akad salam, waqar dilan akad utang. Ila ajalin tumeka maring batas kula baleni. Idza tajayamtum nalikane transaksi sira kabeh to akad-akatan sira kabeh. Bidene kelawan siji transaksi sing ora kontan, sing ora cash. Asal min godina akad salam wa qardin lan akad qard. Oleh ngakati ila jalin tumeka maring siji waktu, siji kesepakatan musaman kang wis disebut. Maklumin sing kang disebut den setujoni. Kowe nak transaksi sing sifate gak gas gak langsung, iku faktubu mongko nulis sira kabeh.
Kayak nulis hu ing den, hu ing transaksi ini, Pak. Den mboten kudu utang, mau mafid zimmah maknane den, hu ing den. Kenapa kudu ditulis istisaqon krana gawe kepercayaan, istisaqon krana gawe kepercayaan, gawe wasiqah, gawe kepastian jumlah, kepastian tanggal. Wadaf anan krana nolak lin nizai maring persengketaan, wadaf anan krana nolak lin nizai maring persengketaan. Wal yaktub lan nuliso. Kita bedeni ing catatan utang, Bainakum antarane sira kabeh. Sapa katibun wong sing tukang nulise bil adli kelawan bener. Bil haqi tegese kelawan bener. Fi kitabatihi ing dalam tulisane katib. La yajidu nambahi sapa katib fil mali ing dalam jumlah harta wal ajalilan tempo. Wala yang kusulan yo ora ngurangi sapa katib. Wae ditulis secara benar, secara nyata. Wala yakbalan ora kena menolak. Wala yam tani tegese ora kena menolak sapa katibun wong sing tukang nulis. Min ayat tuba saking yen to dimintai nulis sapa katib. Ida tu iya tegese nalikane den suwuni sapa katib, diminta sapa katib ilaha maring kitab. Kama allamahu wa. Kaya oleh mulang bu ing katib sapa Allah. Faddolahu tegese ngutamakno sapa Allah ing katib bil kitab dadi kelawan tulisan. Fala qalu mongko aja bakhil sapa katib bila lan kitab. Wal kafu te kafu muta'alliqun ta'alluq biya lan ya. Wala ya'baka tibun ayyaktuba kama allamahu wa fal yaktub mongko nulisana sapa katib. Takkidun te dawu fal yaktub dadi takkid. Wal yumlil lan becik ngemlakno, becik ndiktekno, dikte. Dadi ana sing lafadzno, aku diutang 10.000 iku jenenge. Terus penulisnya nulis jenenge dikte. Wal yumlil lan ngemlakno. Yumli tegese ngemlakno. Maksudnya ngemlakno sapa al-katibu katib, tukang nulis. Alladzi ing perkara alaihi, sapa alladzi wong alaihi kang iku ing atase ladi al-haqu te utang aideni tegese utang. Wong sing berhak ngemlakno, sing berhak mendiktekan tulisan wong sing utang. Didiktekno ning katib terus katibe nulis. Mergo li anahu krana sak temene man alaihi den to alladzi alaihi al-haq. Iku al-masyhudu alaih, iku ingkang dadi objek kesaksian. Pokoknya anggere alaihi objek al-masyhudu alaihi namane nafune di al-masyhudu iku kang den sekseni sapa alaihi ngatasi al. Manane dadi objek kesaksian dadi nak ngono fayukir rumangka ikrar sapa man alaihi den utawa wong sing utang. Liya'lama supaya ngerti sapa katib mak ing perkara alaihi kang wajib ing atase man alaihi den utawa madin. Bahasa Arabe niku man alaihi den alaihi haq utawa madin. Wal yattaqillah lan becik takwa sapa wong Allah ing Allah Rabbahu ya pangerane wong fi imla'i ing dalam oleh ngimlakno ikilah katib walab khoslan ora kena raiso walab khoslan ora oleh ngurangi sapa man alihidden ya madin Muhammad salah rujuk pokoke teng bahasa Arab Quran hadis nak darane wong diutang alaihil haq alaihidden to madin nak bahasa fikih madin. Wala yabkhos lan aja sampai ngurangi sapa katib utawa sapa man alihidden disami. Yang kus tegese aja sampai ngurangi sapa man alihil haq alihidden minggu sange hak il haqi. Sean ing sithik wae ra oleh sithik. Sean ing babar pisan. Sean ing babar pisan. Fa ing kana mengkono amun ana sapa allazi wong alihi kang iku ing atase lazi al haqqu teh alihi kang melarat ing atase lazi al haqqu teh. Nak wong sing diutang safihan iku wong sing goblok. Manane goblok tumriki mubadziron tegese wong sing nyiak-nyiakno donya. Au dhaifan to wong sing lemah anil imla'i sanging imla, oleh lemah li suhuron krana cilik au kibarin utawa gedhe. Aula yastatiu to ora kuwasa sapa man alihiden ayumilla ing yen to ngimlakno sapa man alihiden huwa ya man alihiden li kharasin krana bisu. Li kharsin utawa kharasin li kharsin krana bisu au jahlin to krana goblok bilu iklan lugat au nahwi dalika utawa padane mengkono-mengkono kabeh. Fal yumlil mongko becik ngemlakno sapa waline man alihiden waline madin. Mutawalli amrihi tegese wong sing ngurusi urusane madin min waliden sange wong tuwa. Wa wasiyin lan wong sing nampa wasiat. Wa qayyimin lan wong sing ngurusi donyane. Qayyim wong sing lola donyane. Wa mutarjimin lan tukang terjemah. Oleh ngemlakno bil adli kelawan bener, kelawan nyata, kelawan bener. Wastashidu syahidaini mir rijalikum
Wastasyidulan amrih golek seksi sapa ngakeh. Asyidu tegese amrih golek seksi sira kabeh alat deni ing atase nulis jumlah utang. Syahidaini ing saksi loro, syahidaini tegese loro merijalikum saking wong lanang-lanang sira kabeh. Maknane rijal balighil muslimin tegese balighe pira-pira wong Islam al-akhrari kang merdeka-merdeka kabeh. Al-akhrari kang merdeka-merdeka kabeh. Fa ilam yakuna mongko lamun ora ana sapa syahidan ai syahidan iku rajulaine wong lanang loro. Nak wong seksine ora wong lanang loro ya farajulan mung wong lanang sitok wa mraatani lan wong wadon loro. Ya syadu nak ingkang padha nyekseni sapa rajulun wa mraatani. Saksi mang miman sanging wong tardona kang ridho sira kabeh minasyuhada sanging pira-pira wong sing tukang nyekseni. Cari saksi yang kamu itu mau karena memenuhi standar kesaksian. Kenapa memenuhi standar kesaksian lidinihi krono faktor agamane wong wa adawalatihi lan faktor adile wong. Cari saksi yang secara ukuran agama dan keadilan cukup. Bon niku titik. Wa ta'addudun nisa li ajli an tadilla ihdahuma fatudzakkira ihdahumal ukhra. Mau kan wong lanang sitok wong wedok loro. Kenapa wong wedok kok kudu loro? Wa ta'addudun nisa'i utawi wilangane pira-pira wong wedok. Kenapa seksine kudu loro sangka wong wedok, wong lanang sitok? Iku li ajli antadilla. Krana arah ing yen to dadi sesat. Maknane tansa tegese dadi lali sapa ikhdahu masalah sijine imro'ata ini. Lali asyhadata ing kesaksian. Oleh lali linaksi aklihinna krana kurange akale ikilah nisa wa dabtihinna lan daya ingate nisa. Dabtun niku daya ingat. Tukang batesi maksudnya. Ketika salah satu itu lupa, fatu zakiro mongko dadi sebab ngelingno sapa isdahuma. Salah sijine imro'ata ini bitakfifi lan takfif fatu zakiro. Wa tasdidi lan tasdid fatu zakiro isdahuma sapa salah sijine imro'ata ini. Sapa sing ngelingno maknane adzakira tu dikse wong wedok sing eling, ngelingno al-ukra ing wedok liya sing lali. Aina siata tegese wong wedok sing lali. Wa jumlatul adkari utai jumlahe fi'il adkar fatudzakkira iku mahallul illati dadi panggonane illat panggonane alasan kena apa kok nganti wong loro mergo ditudzakkira supaya ngelingno sapa wong wedok liyane indolat lamun lali sapa sitoke niku pokoke dolak-walik sami wa taqalat lan manjing apa illat alat dolali ngatasi lafadz dolal manane antadilla li annahu krana satemene ikilah li annahu krana satemene iskar ngelingno utawa li anahu kron sak temne dolal li anahu kesane dolal ku sababe iskar kula baleni li anahu kron sak temne ikhlas dolal maknane lali iku dadi sababu dadi sebab iskar sebab ngelingno mergo lali wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasriin lan kasrain sartiyatun utawa in dadi sartiyah sebagian qira'ah iku intadilla ihdahuma fatudzakkir ihdahumal ukhra wa raf itu zakiru lan rafa'il fatudzakiru in tadzilla ikhdahuma fatudzakiru ikdahumal ukhra. Istinafun nak tudzakiru diwaca rafa diwaca dhamma iku dadi istinaf. Jawabu iku dadi jawab in syartiyah. Fahiyah dene. Fahiyah tudzakiru ikdahumal ukhra. Wala yaqbalan aja sampai menolak sapa syuhada pira-pira tukang seksi. Idza maduna likane den mintai sapa syuhada. Utai ma zaidatun zaidah. Dimintai dijaluk ila tahammuli syahadati maring nggawa kesaksian wa ada ihalan nekani syahadah. Wala tasamulan aja bosen sira kabeh tamallu tegese bosen sira kabeh min antak tubuh. Ing yen to nulis sira kabeh hu ing ikilah manane mayu hakudel. Ema tegese perkara sahidung kanyekseni sira kabeh ali ngatasé mamnal haqi sing barang hak. Likas roti wuku idalika klarana tumibane mengkono-mengkono kabeh. Sohiran hale anane seksi ku cilik kana ana sapa wong akabiron to gedhe to sohiran to anane sing disekseni ku cilik kana anane masyhud sing disekseni akabiron to akeh. Kalilan tegese sithik akabiron to akeh ila ajalihi tumeka maring batese den waktu khululi tegese wektu tumibane den. Utawi dawuh iki halun dadi hal menal hai sanging hak fi taktubu ing dalam dawuh taktubu. Lalikum te mengkono-mengkono penulisan ail katbu tegese penulisan kata bayak tubuh katban. Lalikum te mengkono-mengkono penulisan ail katbu. Kenapa butuh penulisan? Lalikum ku aksatu iku luwih adil. Ak daru tegese luwih adil indawa munggu Allah taala. Wa aqwamu lan luwih kukuh, luwih meyakinkan.
li syahadati maring kesaksian wa aqwamu lan luweh kukuh luweh meyakinkan li syahadati maring kesaksian. Maknane amanu tegese luweh nulung ala iqamatiha ing atase kesaksiane syahadat. Li annahu krana sak temne alkitab atau li annahu li annal katba den iku yudzakiruha iku iso ngelingno apa kabuden tulisan utang ha ing syahadat. Selain iso ngelingno wa adnanan luweh marekno. Wa adnanan luweh marekno akrobu tegese luweh marekno ila Allah tartabu tumeka yen to ora mamang sira kabeh. Tasyukku tegese ora mamang sira kabeh fi qadril haqqi ing dalam kadar hak kadar sak mestine utang. Manane hak mriki sak mestine utang pira wal ajalilan batas wajib nyaure iso apa manane ajal mriki supaya yakin kapan nyaure. Illa antakuna kecuali yen to tumiba apa ikilah tijarah sako ategese tumiba apa tijarah tijaratan dadi dagangan hadiratan ingkang langsung. Berarti illa antakuna tijaratun hadiratun bainakum illa antakuna tijaratan hadiratan tudiruna bainakum. Wa fi qira'atin bin nasbi illa antakuna tijaratan hadiratan. Fatakuna mung kedawuh takuna nakisatun nakisah. Wasmuhati isime takuna dhamiru tijarah dhamir kang balik ing lafaz tijarah. Illa antakuna tijaratun hadiratun. Ana sing illa antakuna tijaratan hadiratan tudiruna. Kang ngubungna sira kabeh ing tijarah benakum antarane sira kabeh. Takbiduna hati kesen nampa sira kabeh ing tijarah. Wala ajalalan ora ana napa. Wala ajalalan ora ana tempo iku mujud, ora ana penundaan iku mujud fiya ing dalam tijarah. Fale samangka ora ana iku alikum ing atase sira kabeh apa junahun apa dosa fi Allah taktubuha. Yen ta ora nulis sira kabeh ing tijarah. Wal muradu te perkara kang den kersakno biya klen tijarah iku almat jarufah iku barang sing didagengno. Almat jarufi iku barang sing didagengno. Wa asitu lan golek seksi sira kabeh ida tabayatum nalikane saling jual beli sira kabeh alihi ing atase ikilah matjar almatjar dagangan. Fa innal kitab atau fa innal kabba iku adfa'ul wa nolak. Adfa'ul wa nolak al ikhtilafi maring persengketaan. Lil ikhtilafi maring persengketaan. Iki dawuh Imam Suyuti anut mazhab Imam Syafi'i wa hadza utawi iki wa malan perkara qabla kang sedurunge hadza iku amrunat den ku perintah sunat. Wala yudorrokatibun lan aja sampe tampa mandorot tanpa kesiksaan tampa ora enak sapa katibun tukang tulis wala syahidun lan tukang seksi sahibul haqqi tegese wong sing duweni kebenaran waman nan wong alaihi kang ing atas waman nan wong alaihi kang ing atas hak bitahrifin maknane mandorot iku piye bitahrifin misale ngrubah tulisan utangi 10 juta ditulis 8 juta iku rugi sing utangi. Awim tinain to menolak nasyadati saking disekseni. Wong utang ra siap nulis berarti gak siap nyaur iku ya ora oleh. Awil kita berarti to moh nyatet. Aula yudirruhuma utawa aja sampe bahayakno huma ing katib lan syahid. Sapa sahibul haqqi sapa wong sing duwe kebenaran, duweni utang bitak li fihima. Kelawan meksa ning katib lan syahid. Bitak li fihima kelawan meksa ning katib lan syahid mak ing perkara lae iku kang ora pantes apa mafil kitab dadi ing dalam tulisan wa syahadati lan kesaksian. Wa in taf'alu fa innahu fusuqum bikum. Wa in taf'alu lamun nglakoni sira kabeh mak ing perkara nuhidum kang den cegah sira kabeh anu saking mak. Fa innahu fa innal fi'la iku fusuqun iku sifat fasik. Khurujun tegese keluar anitoati saking taat. Anitoati saking taat. La haqqo bikum fa innahu fusuqun bikum khurujun anit ta'ah utawi wong sing emoh mulang utawa sing emoh nulis sing emoh seksi iku wong sing duwe perilaku fasik. La haqqo ora ana hak umujud bikum kelan sira kabeh watakulan utawa khurujun itu. Ngeten mawon iki khurujun niki manane maksud ngeten fa innahu mongko sak temene ikilah ada musyahadah atau ada mut kitaban niku fa innahu rujuke niku enggak mau nulis iku ya fa innahu enggak mau dadi seksi ya fa innahu sing diutang ra gelem nyaur ya fa innahu niku rujuke niku kathah niki napa mengke kula terangaken sesuai konteks fa innahu kamane fa innahu fa inna tarkal amri bidzalik maksudnya ninggal perintah-perintah pangeran dalam konteks utang itu fusukun iku keluar.
Kurujun tegese metu anit taati saing taat. Lahikun ingkang ketemu lahikun macane lahikun ingkang ketemu bikum kelan sira kabeh. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah fi amri dalam perintah Allah wa nahi lan penegane Allah. Wa yu'allimukum Allah. Lan bakal mulangkum ing sira kabeh sapa Allah. Masalihah umurikum ing pira-pira urusan-urusan kemaslahatan urusan sira kabeh. Halun dadi hal muqaddaratun kang dene kira-kira ana mustanafun utawa mustanaf. Wa wa ta'ala fi kulli shay'in lan saben-saben perkara iku alimun kudat sing pirsa. Perlu terang lho. Jadi iku masalah kula niku mulai riyen mulang ning sedan niku seminggu 2 minggu sekali. Nah, biasanya tak bareng no ngaji ben menisan, tapi tak angan-angan kok maksa terus. Mulai saat ini sakit ngaji jam 12. Lagi mulangi kula niku ora tak bareng no mulang ning sedan sama di sini juga bareng. Terus tak usah ngenteni kula ning sedan. Mun kula terang ngeten nggih, kula sukani kata kunci ini. Saya itu berkali-kali ngaji tafsir lembuti-buti ngendikan. Jadi kalau bahasa fikih menjadi mustalah alaih, menjadi populer dengan istilah khas, itu semenjak tahun 300 Hijriah. Ya, rata-rata setelah tahun 300 napa Hijriah. Setelah tahun 300 Hijriah itu istilah-istilah itu menjadi mustalah alaih indal fuqaha, menjadi istilah permanen dalam bahasa-bahasa fikih. Sebelum itu orang masih pakai bahasa Quran, bahasa hadis, atau pakai bahasa lughah asli. Itu penting sebagai kata kuncinya. Dan sampai maknani Quran nganggo istilah fikih. Itu dalam banyak hal sudah beda. Misalnya nggak dulu yang namanya kafir itu jenenge ya makruh. Zina jenenge makruh. Kafir gitu jenenge apa? Makruh. Makruh maknanya disengi di pangeran, digedhi. Iku ning gone bahasa wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal. Setelah tahun 300 itu ada istilah haram itu level awal. Jadi zina itu haram. Nah, rokokan jenenge makruh. Iku mulai ana perubahan paham dadi iki paham ya. Dadi ki nek maknane makruh ning Quran iku aja koyo makruh ning fikih ya. Mergo makruh ning fikih iku statusé dunal haram. Sangisare napa? Haram. Tapi nek bahasane Quran hadis muni kariha Rasulullah kadzalik yo haram tenan. Abi ra seneng. Dadi maknane paham iki balen. Dadi wa karhalan ora seneng sapa Allah. Al kufra wal fusuqa jadi walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa lisya. Jadi cara zaman niku takok iki hukum zina makruh. Lah cara saiki muni hukum zina piye makruh? Agak apa-apa. Repot mergo. Bah, jadi ben ra sampean pola. Jadi ini ya padha. Bahasa hafid ya padha. Kabeh bahasa ngalami dhisik iku nak muni hafid. Iku wong apal hadis. Nak wong meteng jenenge kamil. Saiki wong apal Quran iku udah muni kafir. Mergo darani kamil wong apa? Wong napa? Meteng. Dadi kabeh ku ono napa berubah. Itu perubahan mustalah alaih. Ayo kula terangaken. Den. Bahasa fikih nak muni den iku utang. Misale Mas Afif diutang man alaihi den. Iku ngono kok edae. Wong sing diutang pokoke anggere sing larat-marat ono alaihi. Kowe diutang jenenge man alaihi den. Nak wong sing utangi jenenge man lahud den. Wangil. Jadi bahasa Arab kan ngenteni lagu be alih. Lan iki iku nak namane lah maka sabat nak kelakuane apik ku lah maka sabat. Nak kelakuane elek wa alaiha maka sabat. Lan iki iku nak manani lah manfaat kedhe wong maka sabat. Wa alaiha lan rengek ngapese wong maka sabat. Bahasa Arab panjenengane ku karek. Wong sing utangi man lahud nak sing diutangi man alaihi. Tapi ada orang-orang yang lebih berperadaban ya bahasa gak ruwet. Ya ono sing nyingkat, nak sing utangi dain, nak sing diutangi madin. Jadi ini ku, nak saiki ku serubah kabeh. Mun niku cekel riyen wae. Jadi yang namanya den itu ora kudu utang. Semua akad sing fi zimmah, akad yang tidak cash, iku bahasa Arabe napa? Den. Mulane mau maksudnya nyontokno kasalamin, kok dene akad napa? Salah, akad pesen. Paham ya? Sehingga di fikih itu kalau kita sing jenenge utang itu Mas Afif. Iku jenenge kitabul qardi. Kitabul qardi itu bab utang piutang. Tapi nak kitabud den iku a'ammu min ayakuna qardon aw ghairu. Jadi den ku pokoke masih zimmah. Barang sing tanggungan jenenge apa? Den. Iki rong ana tenan. Dimengke ben ngertos jenengan bahasa-bahasa Quran. Sebab itu bandingane den ku illa antakuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Fali sa'alikum junahun Allah napa takrubu. Jadi ngaten misalnya Mas Abdul.
Ini rumah tenan. Riyen itu zaman Rasulullah Sugeng itu kan ya sama saja. Orang-orang itu dagang dari Cina. Rata-rata pedagang zaman dulu itu dari Cina. Dari Cina terus dari ya golongan Italia, Romawi simpan. Niku riyen niku ya ora ono dagangan cash. Dagangan cash beda. Terus orang yang bisa nulis itu ya orang-orang Romawi, orang-orang Italia. Sehingga fungsi penulisan dulu itu diganti oleh seksi. Ini rumah orang beneran sejarah diganti seksi. Seksi ini nak Afif diutang aku 1 juta itu iki. Tapi seksi itu kan repot. Selain bayari golek uang itu ora gampang ruwet. Lah golek wong iso nulis wong Arab iku ummi. Ana kanjeng Nabi waladzi fa'ata fil ummiyin. Ummiyin ora iso napa? Nulis, ora iso nulis, ora iso mo. Mulane kula niku dalam banyak hal niku fikih kula niku fikih Syafi'i sing Romli. Kok nak Syafi'i Romli iku luwih gampang, luwih ra modern. Dalam banyak hal terutama tentang amalan. Buatan Syafi'i sing Ibnu Hajar. Kalau ibadah saya itu fakihnya Syafi'i Ibnu Hajar. Tapi kalau muamalah kula Syafi'i Rom. Begini. Maksudnya pun ngeten ngene iki ben sampean ngertos fakih. Ketika orang Arab ummi, solusi kepastian jumlah utang itu butuh syahid. Butuh syahid karena orang Arab ummi ditulis tidak bisa nulis, tidak bisa baca. Tapi Quran itu sudah modern. Saat itu anjuran Quran wal yaktub. Kalau bisa itu ya nulis. Tapi orang Arab bisa nulis. Mulai terus jadi perdebatan para pakar-pakar hukum Islam. Apakah nulis itu ganti kesaksian? Apakah kesaksian bisa mengganti penulis? Kaya padha wae dadi nak jale sampean Mas Afif utang kula. Sing kon nulis kan sing diutang. Kau nak sing diutang orang arah bodoh nih, misalnya utangi 1 juta kan ini gak mungkin nulis 2 juta. Tapi Afif kan mungkin bodoh nih, utang 1 juta ditulis 800.000. Tapi wong sing utangi nak kon nulis 1 juta kok ditulis 2 juta. Jadi potensi bohong sama-sama ada kan gitu. Karena potensi bohong sama-sama ada, dibutuhkan mediator. Yaitu katib dan syahid itu harus orang yang tidak punya kepentingan. Ya tapi ini kena modern kena dibodoh nih nanti sing bayari wong pihak ketiga kan on. Kan kena di order, jadi kena wong maling tetap pinter, nanti kok karek. Jadi kalau saya ini budget itu kan, walane Nabi zaman ngerti sore sampai orang wala tanah jasu juga nganggo budget. Mulai di sini wong wis pinter, jadi kayak hukum ngono itu. Mulane dari pangeran bareng-bareng ngekei coro, nganggo saksi ketiga. Supaya saksi ketiga ku adil, orang untung nodain, orang untung mati. Tapi saksi ketiga bisa diorder, iso napa? Diorder. Mulane pangeran terus ngendikan wal yattaqillah rabbah. Tetap kuncine ku tak. Waktu ada cerita tentang Arab ngoten. Wong Indonesia ku nak pakaian minim, akhirnya akeh pemerkosaan pornografi. Wong Arab padha ae. Justru wajib nganggo jubah, nganggo cadar. Yo akeh sing ngakali polisi. Lanang wedok padha jubahan. Wah, nyongkone padha lanang iki. Paham ya? Bareng mlebu ning gone mall, ning gone mobil limusin wis aman apa selingkuh. Mergo padha napa? Jubahane. Dikira padha napa? Lanange. Dikira padha lanange padha wedoke. Dadi intine kena maling iku wis 30 wartawan setengah. Dadi nek wong niat nakal iku wis diakali piye wae. Paham? Jadi makanya kuncinya tetap waliyatakillah. Cuma ini kan standar ya, sesuatu manajemen itu pasti ada teknisnya. Ya tapi gini teknisnya kan dia kan. Makanya Allah nutup bolak-balik waliyatakillah rabbah. Itu karena beberapa cara itu yang memang tidak jamin. Yang jamin itu apa takwa. Sekarang kemudian di era-era modern sekarang itu kata sing kita alami kula jenengan itu memang menjadi masalah besar. Makanya sampai teng kitab-kitab fikih halil kita batu dimansilatil sifat Allah. Apakah penulisan itu menggantikan sifat apa tidak? Misalnya sampai utang duit di bank itu di situ prosedurnya itu ditulis. Kalau utang sekian bayar sekian. Juga ada aturan-aturan cara bayar bunga. Soalnya kiai-kiai sing tukang utang bank kali itu kan hanya tulisan tidak mengikat. Yang mengikat itu sifat. Yang mengikat itu apa? Tapi yang nggak disadari para kiai ini, dia alasannya enggak. Ini tulisan ribanya tidak mengikat. Kalau ribanya tidak mengikat dan tulisan tidak jadi sifat, mestinya batal keseluruhannya. Utangnya batal. Berarti duit digawa jenis duit maling, nggak jenenge riba nih gini apa? Tapi selama ini yang dipahami itu ribanya saja yang batal, utangnya tidak.
Nak kula dalam banyak hal niki setuju model manjen agama iku kudu ana nakal, kadung ngadepi muamalah kudu ana nakal. Tapi nakal dengan arti kalau hukmuwah itu yang terjadi, di luar hukmuwah itu tidak. Itu memang cara kula niku solusi. Jadi solusi. Misalnya kok ngene Mas, nyulayani janji kudu sih. Wis nyulayani janji pancen dosa. Tapi misalnya apik janjian selingkuh, ras itu malah apik. Santai kok ora sido, misalnya sing wedok, santai kok ora sido. Kok sido aku nyelayani janji wae. Apa nyelayani janji kan timbang nepati apa? Timbang nepati apa? Janji. Padha ape utang-utangan mbek wong, ya kok tabungane. Aku wis kabeh janji. Tapi janji urusane nantang pangeran, anakno riba rak. Jugale janji selingkuh ora, nak sido rak nantang pangeran. Padha janji riba yo nantang pangeran. Mulane kula niku ras pendapat kok janji-janji bareng tetap tunduk ning hukumnya bener. Dan itu pernah dilakukan Rasulullah. Rasulullah itu menghidupkan satu adat. Maksudnya masalah nyulayani janji karena tunduk ning hukumnya apa? Pangeran. Rasulullah itu menghadapi satu adat di mana kalau beli budak atau amat itu si penjual pertama itu berhak memberi syarat-syarat yang menguntungkan dia. Walhasil suatu saat Sayyidah Aisyah itu mau beli amat tapi disyaratkan amat ini boleh engkau beli ya Aisyah dengan syarat kalau engkau meninggal atau apa itu waris amat ini tetap keluarga kita. Dan kalau tidak gitu nggak mau menjual. Itu ternyata oleh Rasulullah zaman itu adatnya begitu. Oleh Rasulullah wis sah tuku wae. Tapi kan rugi ya Rasulullah, saya sudah beli hak warisnya tetap ke orang yang menjual. Aisyah gak beli. Sampai Kanjeng Nabi, ya wis tetap tuku wae. Walhasil terus dituku. Setelah dibeli sama Aisyah, Rasulullah tidak. Ma balu aqwamin yastaritu nasurutan laysat fi kitabillah. Inna masartu masarratahu. Kenapa kamu ini sering punya syarat yang tidak ada dalam kitab Allah? Syarat yang harus kita ikuti adalah syarat yang ada dalam kitab Allah. Maksudnya begini. Setelah jual beli selesai, otomatis hak milik kan total ke pembeli. Artinya secara hukum kitab Allah, si penjual enggak berhak ngembel-ngembeli syarat-syarat tertentu. Walhasil akhirnya Aisyah ketika membeli dengan syarat tadi, tapi setelah dibeli oleh Rasulullah syarat itu dianggap apa? Paham ya? Jadi kalau Mas Afif oleh wae misalnya utang be wong janji ini bunga ini, tapi sebetulnya janji bunga ini bisa batal demi hukum karena bunga ini nggak akan disahkan syariah. Tapi kok tetap janji. Lah ngira dipercaya gak janji. Lah utang nembak gak janji ngono. Ora duwe lah. Nah, tapi misalnya lah soal tetap bayar bunga ya wajib ditabuk ya mak nak tetap bayar bunga ora krono bayar bunga wajib ditabuki debt collect. Itu solusi. Artinya jangan sampai kita memberi lebih itu karena melegalkan riba. Maksudnya kuncinya ben kita nak sowan pangeran itu sementing kuncine. Lho ndak ini hukum, biar hukum tetap sebagai hukum. Paham ya? Paling ndak kalau kamu membayarnya riba karena takut debt collector atau takut apa-apa, kamu kan enggak pernah ikut menghalalkan apa? Riba. Kan beda. Dan Allah tahu niat kita. Urusannya ngadepi pangeran enake kan Allah ngerti niatem. Paham ya? Ya orang ngelah, pancen ngono pangeran iku pirsa. Mu'en wae wani mari carane ngelah. Jadi Fathul Mu'en sekarang ana ulama iku tetep mari carane bodoni ngadepi renten-renten. Wa tariqul khalas minar riba nek ngekeki niati hibah atau sedekah. Padahal sing utangi jadi niati sedekah. Sing utang kowe kere. Mu'en aneh-aneh tapi memang solusi itu harus ada. Ketimbang kita ikut melegalkan apa? Riba. Ngono Mas. Jadi ini kalau baleni malih. Jadi kalau istilah-istilah Quran sebelum tahun 300 Hijriah. Wa Imam Syafi'i ngarang kitab nak muni haram wa akrahu. Wa akrahu dzalik. Saya tidak suka itu. Itu masih rata-rata bentuknya apa? Haram. Mergo yang bahasa wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Tapi tahu-tahu di bahasa fikih ono haram, ono halal, ono makruh. Ono sak isore makrone khilaful aula, sing ngaji bingung. Perkarane kagak apa istilah makruh iku level rondok panas. Makruh ono karohatu takrim, karohatu tanzih. Wah ngono. Anjir wong nganggur dadi istilah. Aneh-aneh. Makruh rokok itu makruh. Ono sendarane makruh tanzih, sendarane makruh takrim. Kandaku. Cara aku mesti makruh takrim.
Kemudian nak duit weselan pas-pasan ini rokok gak apa. Nah memang istilahnya begitu. Nggak tahu-tahu sekarang kita pakai istilah itu. Dia tahu-tahu pakai apa? Istilah itu. Karena di Quran misalnya bahasa nggak suka, itu udah ada hukum halal. Misalnya di Abdul bin Ubay bisnis prostitusi. Bisa uang is modern. Dari wakil germo-germo yang duwe lonte-lonte kon jadi lumbung uang. Sampai on ayat la tukrihu fatayatikum napa alal jillah. In aradina tahassunal litabtahu aradul hayatid dunya. Mulai dhisik yang namanya bisnis lonte wis prospek. Mergo mulai dhisik wis tinggal litabtahu aradul hayatid dunya. Kok adol tas baru suwi payune. Mulai dhisik itu adol kita sing nganti kita gereng ora bayu. Mulai dhisik adol lonte cepet. Niku nang Medina. Nang Medina ning Mekah wis padha wae. Mulai dhisik itu kenapa litabtahu aradul hayatid. Itu terusane hukum wa ma yukrihunna. Fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Tapi orang yang melakukan perlontean karena terpaksa, yaitu amat-amat yang dijual oleh majikan-majikannya dan dia melakukan itu karena terpaksa, itu Allah mudah memaafkan dia yang wedok sing napa dipaksa. Makanya disebut in aradna tahassunan. Asal dia mental dasarnya memang tahassun. Ya, mental dasarnya si perempuan tadi napa tahassunan, yaitu menolak zina. Dia zina murni dipaksa. Mane kados teng Jalalain wa may yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna elahunna. Jadi ditambahin apa? Lahunna. Jadi nyepurane bagi mereka perempuan sing in aradna apa? Tahassun. Lah itu kurhun. Jadi dulu bahasa kurhun, bahasa makruh itu masih untuk level-level haram. Paham ya? Tahu-tahu ada era yaitu tadi era mustalah fikih di mana makruh itu dunal haram. Nggih makruh dinal haram. Ya sudah begitu. Ya kita kula nyuwun jenengan ini ngaji Quran. Pokoke memori-memori istilah fikih itu tanggalkan karena kita masih pakai istilah era sebelum tahun 300. Makanya ini kula baleni era tahun sebelum 300 itu kita terpakai istilah Quran. Itu memang kacake kuwata Mas. Kacake sangat. Makanya banyak penyelempengan teng Quran kan gara-gara itu. Misalnya kados tiang Syiah itu membolehkan mut'ah. Itu dalil ayat famastam tak tumbihi min hunna fa'atuhunna ujurahun. Wa agar barbuk demeni barbuk keloni sementing mbok opahi. Go ujur itu jamae ujur. Diopahi. Kalau zaman bahasa Quran bahasa Nabi darani mahar pane ajrun. Darani mahar napa? Ajrun. Nah, tapi macam itu gara-gara mahar udarani ajrun. Jadi maknane ujurahunna ya mahar. Tapi tahu-tahu saya iki ku mahar istilah mas kawin, nak ujro kok bae repot. Jadi betapa bahayanya pergeseran apa istilah. Padahal nak wis mahar konotasine apik. Nggih konotasine apik. Iku lewat nikah. Mane teng terjemah Quran suwi ujrohna tak tafsiri mahar. Kudu jelas aja muni upah. Nak upah kok nyerempet kawin apa? Mut'ah. Berarti ngene dadi ulama mikir kok kono bar. Mane kowe mertamun gue haram perkara ulama ben mikir ora mbok gawe tamu-tamunan dosa. Dosa mertamun ulama napa? Berarti tapi nak wong di sana ulama sing tamoni kok ono tamoni golek ulama sing seneng apa? Ditamoni aku jadi korban. Tua mau ini cerita masalah utang, koyo kiai ini rada utang, modal utang ada sowan-sowan. Mau ini kiai ini bebas jawab, pocong ini cuma berutang kesal. Dia diutangnya agak dari sonyaur, benar. Mau aku anjir agak wong kiai, karena dia melarat orang untuk ngejabur rezeki dikai. Baik menengah, bodoh tuh. Mana-mana, karuan dek sekira gak tahu lancar, ono nggih ijazah ya apa? Dek dhewe nek omah sumpek kira karuan. Ono ijazah padha ngati ya apa? Ya itu ijazah ya. Piye aneh-aneh. Jadi itu memang pentingnya kalau terangkan perubahan-perubahan dasar. Terus Quran, hadis itu punya bahasa yang khas. Setelah manusia banyak yang bodoh, era 300 itu ada istilah-istilah. Itu mau termasuk istilah dan juga utang. Padahal dan itu betul. Maafi bimah. Sesuatu yang enggak kontan. Itu nama jenenge
Oke. Mulane Imam Suyuti nyontono kasalamin kaya dene akad pesen iku mlebune de. Korbin gitu. Jadi apa saja sing sifatnya gak kontan itu disebut napa? De. Jadi ora kudu hutang. Mpun kula saiki balik nerangaken. Kenapa saya tadi menyebut Imam Romli begini? Tadi urgensinya saksi itu karena dengan saksi itu menjamin validitas tulisan utang. Apa karena tadi? Karena sosial masyarakat Arab zaman itu ora iso napa nulis. Paham? Mergo nak tiap transaksi goleki wong loro ayo kangelan. Orang undang tok orang rokok itu ya sungkan. Kemana? Paham ya? Lho nggih to, karena kita ini kan ngadepi zaman efisien to, guys. Ini kan podo repot. Iku nak cara Imam Romli carane memahami Quran model ngaten. Beliau cara memahaminya sederhana. Ini yang dikatakan Quran termasuk kefiyah untuk menjamin antara nidain mbek madin tidak mengurangi kewajibannya. Tapi setiap kefiyah yang mengarah ke sana juga sama. Jadi itu beliau menganggap itu satu kefiyah yang digariskan Tuhan. Misalnya kan wal yaktu bainakum katibun bil adl. Nah antar utang piutang kan kudu ana pihak ketiga tukang nulis. Tapi misalnya Afif utang Kiai Mansur malah kok amun kodo tiang. Juga sebaliknya urusane lho darinya ngomong sing nyata-nyata wae. Kan kejadiannya mesti ra koyo dari sapa wong fasik tok sing nglakoni Quran iki larang-larang nglakoni Quran. Dong ciri utama utang kuwi sen kok kono apa? Nyeluk apa? Sekti ya ora ngarah to. Wajak tuh benakum katibum. Belum gitu masih orang ngarah tuh. Suka digosong. Lah iya iku cara Imam Romli nak memahami ya. Semua perintah-perintah sing krana kemaslahatan. Iku mau Allah ngekeki kefiyah dengan standar minim resiko. Maksudnya nak ditulis iku ora bakal sulaya utawa ana kepastian jumlah utange piro. Mulane Imam Suyuti ngendikan wa hadza amrun nabi. Iku mau perintah sunat. Maksudnya gue jamin kepastian. Tapi ora kok terus taruhane berdoain gak, nak taruhan berdoain nak ngene nggih maksud. Utang sing dengan tidak cara itu utange ora sah. Ngono lho maksudnya. Paham ya? Jadi resiko diarani wajib kan kok taruhane sah atau tidak? Sah. Misalnya Fatihah diarani wajib. Kan resikonya gak maca Fatihah salate sah. Tapi nak doa iftitah sebaiknya dibaca. Ya kan ini boleh baca boleh tidak. Iku Imam Suyuti. Mulane dari awal berundian bahwa ada perlu bedene ayo mikir ana nak utang bar. Nanti wajib korbane dene dhewe. Yo repot lho Mas. Nak utang 2 juta ana seksine uga isin, nak utang tuku beras isin Mas. Kan parah. Utang-utang kelaparan luwih murah. Utang 2 juta aja gagah disekseni. Saya kayak matre barang. Utang mau 20.000 gue tuku apa? Beras. Isin Mas. Wah, utang yo kelas-kelasan. Ono kelas pantes diroi wong. Kok BPKB kan kelasnya 6 juta pantes sing ono seksi. Utang gue belajar disekseni sini-sini waris ya. Anu kena apa ning bang ada wong utangnya akeh dari pengamat banget. Karena manusia itu malu lho, utang sithik dirokoki wong akeh. Saiki ora usah utang sithik. Iso nang maksud. Ke utang 2 juta ora pati isin. Nak 20.000 isin. Kok kan prek tenan 20.000. Wah, prek harus. Tugale nyileh sepeda motor, nyileh Tiger iku jek ra isin. Sepeda welek kok nyileh wis gratis parah. Berarti ra dipopo tenan nganti doyan sepeda. Jadi paham ya, jadi kalau terangkan terus. Napa kita ada yang tumbidinin ila ajalin musamman fatubu. Maknanya itu setara standar syariat, memang aturannya begitu supaya meminimalkan resiko. Tapi apa harus sepersis kaifiah ini? Dan Allah itu membuat satu kaifiah. Ini kaifiah paling minim resiko. Tapi harus sepersis itu tidak. Dari maksud itu amrun nabi. Itu perintah. Tidak bertaruh kalau tidak begitu tidak sah. Dan itu normal ya Mansur. Dalam semua perintah agama rata-rata. Yang tidak azimah, yang tidak diputuskan wajib, itu rata-rata begitu. Mana kalau orang fanatik makhraj Quran itu termasuk rapat setuju. Memang makhraj itu wajib dipelajari. Tapi Nabi Jambak zaman Sugeng itu kan ngalami masalahnya teman. Mana Nabi zaman Sugeng nanti ngendikan,
al-mahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiram. Wong sing maca Qur'an bener mafase bener iku bareng malaikat-malaikat sing terhormat. Tapi waladzi yatata'u fihi wa huwa alaihi syakun kana lahu ajr. Wong sing macane kangelan, sampai maksud bener kangelan. Asal memang itu dia karakternya dia berat kalau bener. Itu tetap untuk ganjaran. Karena kan tidak semua orang ditekdir, misalnya tidak semua orang ditekdir mondok nih pondok Quran. Juga tidak semua orang ditekdir di latafik. Dan tidak semua orang ditekdir punya kesempatan. Kadang ilatih ditekdir apik, tapi tidak punya kesempatan berat. Wahwa alaihi syakul, dia ditekdir berat. Mana nak cara keyakinan kulo. Sing wajib itu tajwid dasar. Misalnya izhar itu sampai ikhwa itu sampai izhar. Tapi nak sampai sifatul huruf, koyo hamas, koyo rokhawah, koyo sidah, semua ndukut sekali. Itu tidak wajib. Tapi bagi ahlinya tetap wajib untuk menjaga riwayat. Jadi bagi ahlinya tetap wajib untuk menjaga riwayat. Tapi bagi yang tidak ahlinya tetap kata Nabi lahu ajrun, tetap untuk jatah ganjaran. Itu yang penting kulaturakan. Karena nanti kalau semua perintah agama itu wajib itu bahaya. Umatnya akan berat. Mengenai sampai Rasulullah ketika siwakan nunjukno kadang-kadang rasiwakan. Bomaku majibno mbok berat. Paham ya napa? Ajaran Nabi lawa ana syuqala umati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Bomaku ra beratno umatku mesti tiap salat tak kon napa? Siwakan. Karena secara teori peradaban normal. Wis sowan mbek bupati wae cara bermangan jengkol ra sido. Masa sowan pangeran bermangan jengkol bariku rokokan, bariku salat itu kan ra kebayang. Cara malaikat tukang nyatet tak melayu tenan. Artinya secara etika peradaban normalnya itu memang wajib gitu loh. Normalnya memang ya iya mau bayangane enggak pene mbok enom ora sikatan sik. Bar mangan jengkol, mangan apa? Rokokan. Rokok murah pisan. Won mambu. Iku ora kebayang sowan bupati. Lah iki apa sowan? Ya. Artinya dengan standar etika itu kan normalnya siwakan itu wajib kan? Karena bandingannya sowan manusa wae bermanis-manis, berhias-hias. Tapi kata Nabi, umpama ora berat awas. Makanya ngendikan ulama tetap ulama siwakan kalau mau sholat karena memang tahu secara etika itu wajib. Tapi kalau sampai Nabi keceplos muni wajib itu taruhannya bahaya. Bukan sekedar berat. Misalnya pas dia mertamu gone wong. Pas lali ranggo sikat sing doma malah perkara to. Lha mergo nak wajib tenan nak ora sikatan gak sah kan terus taruhannya kan berat kan. Lali kok go siwak paku-paku gede boko ya repot to. Sak ketemune malah napa? Mulane itu sono ulama sing wis terlalu ekstrem kan ngono. Siwakan niku pokoke sunat. Nak ora nganggo paling apik nganggo kayu Irak, kayu Arab ya. Kayu Arab ono pokoke nganggo barang sing kasar. Senajan to drijine. Ya malah perkara. Kalau kita fikih walau bias bui. Senajan to nganggo napa? Drijine dhewe. Jare ulama gak oleh nganggo drijine. Nah, malah nganggo kayu glugu ora waduh karuan. Udah fasil ya. Ayo terus aneh-aneh wae. Pokoke anu dawuhe Nabi muni ra wajib ora wajib. Memang soal kita sadar secara etika itu seharusnya iya itu ya katakan iya saja tapi levelnya coba arahin apa? Wajib. Karena risiko darani wajib tadi tinggi sekali. Kalau taruhannya tidak sah kan tinggi sekali. Jadi ini penting kalau aturakan. Mulane Imam Suyuti wa dawuh wa hadza amrun nabi. Maksudnya amrun nabi ora kok Imam Suyuti bali wong pangeran ngekeki panduan kok terus tetap sunat itu memang risiko. Ya. Kalau dikatakan wajib menapa? Nyatane sahabat-sahabat itu sering utang-utangan ya ora ana catetane. Ora ana napa? Ora kiai malah anti catetan. Wah bisa. Oh iso tenan. Pokoknya utang blojo nek 2 juta iku sik dicatet dah. Nek utang blojo muruah tenan. Pak, utang blojo muruah ya, Mas. Utang kok 20.000 wis ketok kelaparan. Mulane kadang utang akeh mbok ngakali tok kok nek ketok sithik. Muruah tenan. Paham gitu terus. Wau sing Imam Suyuti dawuh ku tenan. Jadi mulane terus pangeran lah ngendikan sebuti niku zalikum aqsatu inda wa aqwamu lisyahadah wa adna Allah tatabu. Dene pangeran lah namung maklumi. Cara-cara ngono iku sing penting ben kowe iku eling jumlah utangem lan kowe ramal. Aku kula balik teng Imam Romli bahwa kaifiah itu tujuan utama supaya kita tidak malu. Ya sudah.
Apa saja kaifiah yang menjadikan kita tidak mamang dan sama-sama aman ya kita lakukan. Tidak harus sepersis itu ya, tidak harus sepersis. Karena kalau sepersis itu repot mah. Umumnya wong utang wis isin disekseni wong li. Iya, bisa apa? Mlepuke ngono jebule gledek utang. Paling sing nyekseni ya gremeng ngono. Letene ngono jebule gledek utang. Kan repot ta. Muas perkara ae to. Menyatakan kanjeng Nabi ngendikan man satara musliman satara. Sing nutupi eleke wong ya. Aneh-aneh wae. Ora nek kula setuju be ulama. Ulama iku iso bedane iki perintah wajib, perintah sunat, perintah. Sing berat-berat dene terus muni sunat. Awale wajib repot. Awale wajib napa? Repot. Perkara. Itu tadi, kalau wajib dengan makna anjuran tidak apa-apa. Tapi kalau sampai taruhannya sah dan tidak sah kan resikonya tinggi. Gak siwak tadi. Sekali kamu hukumnya wajib, orang gak siwakan terus gak sah. Repot. Jadi apa? Kita terusakan. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wa huwa bikulli syai'in alim. Saiki ku dalam keadaan normal. Saiki wa in kuntum ala safarin. Lamun ana sira kabeh ku ala safarin ing atase lelungan. Musafirina tegese ke lelungan kabeh. Wa tadayantum lan saling utang sira kabeh, saling transaksi sing gak cash. Den niku pokoke transaksi sing gak cash. Walam tajidu lan ora nemu sira kabeh katiban ing tukang tulis. Farohnum maqbudah, farihanum maqbudah, faruhunum maqbudah. Niku kira-kira wae. Faruhunun mongko utai pira-pira perdagangan, farohnun farihanun. Wa fi qiraatin farihanun kados kira amasyura, jam urahnin. Nak ora metuki tukang tulis, iku farihanun, mongko wajib apa gadian utawa kepercayaan. Wa fi qiraatin farihanun, jam urahnin maqbudatun kang den tampa. Tas tausiku nakang amrih gawe kepercayaan sira kabeh biha kelawan rihanin maqbudah, biha rihanin maqbudah. Wa bayanat lan jelasno. Iki termasuk ngetono alim Imam Suyuti. As-sunnatu apa hadis Nabi atau prilakune Nabi jawaz rohni ing olahe gade jaminan fil hadori ing dalam omah, ing dalam keadaan normal. Ini kalau selingi Mas Afif, ini penting sekali, ini pentingnya ngaji sunnah. Mulane ana wong nek ngaji Quran tok mungkiri hadis atau mungkiri fikih itu omong kosong. Piye wae Quran iku mujmal. Piye Quran iku napa mujmal? Mujmal iku misale Quran mau ngendikan wa aqimus shalat. Kowe roh jumlah salat, carane salat tetep liwat ulama. Quran mau ngendikan wa aqimus shalat. Ora iso omong kosong. Wong ngomong aku pokoke tak percaya Quran tok omong kosong ndak bisa. Wa aqimus shalat itu Quran rantangno carane patah rakaat duduk ngene kaifiah ini. Begitu juga nikah ora ono keterangan Quran. Wis wae bahwa nikah itu kudu libatno syahid loro. Libatno mertua setuju barang ora ono. Ya mau ngongkon nikah, tapi kan kaifiahnya detail kita tahu dari ulama. Ulama lah yang mengkaji sunnah Rasul. Ternyata dalam nikah ono wali, ono dua seksi. Nah waline awam digendakno, diwakilno macam-macam. Masuk bapak ikon delik barang. Jawa itu aneh-aneh. Nak wakil nek masyarakat kon mire untuk ilmu kon. Susah ora acarane kaum lugu-lugu. Ora anut iku wong ora mantep, anut iku koyo wong bodho tenan kok ora mire. Iku bisa ngono. Saling pun boten niku. Nak diwakilno kon mire iki. Nggih, nggih. Saiki. Mana bisa mire? Mana maksud? Kadang batas. Kalau kan keluar wali, kalau metu wali sak wali. Ayo berwakalah balik mirip. Tapi saya ikut ora. Wes maju berarti. Ayo kula terang. Dadi ngaten kula bali mana. Ikan wabayanati sunnah jawazar rohni fil had. Itu peristiwa ngoten untuk Quran wadah ya maksud. Iki eling-eling. Kan wa in kuntum ala safari walam tajidu katiban farihanu mahfudah. Faruhunum mahfudah, farohnum mahfudah. Niku nak kowe lunga. Terus pas transaksi utang ra ono tukang tulis. Iku kudu nganggo rihan, nganggo gadean. Berarti cara kowe hanya berpegangan dohire ayat. Syarat saya gade kudu
Pas lunga. Jadi kok Mas Afif ning Tuban ning Montong ora oleh gadekne BPKB, mergo ora lu. Jalna kata-kata ning omah, sale utang duit 20 juta, iku ora oleh gadekne emas utawa gelang, mergo ora lu. Ane temen iki Bang Siti nderana wa bayanati sunnah Jawa Zarohni fil hadar. Tapi sunah Nabi nunjukno wong ning omah lah nak padha rapati percayaane ya dikeki gadean kados ning desa-desa. Meskipun ora sah tapi populer. Misale wong desa kados tengarokan temu-temu utang misale 10 juta. Biasane disekeli sawah, sekeli Tegal. Nah jantung yo bulet cara fikih. Wong cara sae gadean oleh dinggo. Tapi luwih apik bulet timbang bladus ra nyaur. Lah ketakoki tiyang sah ta ora? Sah cek rasa lakone nek takok. Ya jelas iku. Wah piye wis waduh bulete nek takok. Wah zaman akhir ning haram karek nyolong kok mulih. Lah tapi itu kan masalahnya ning omah. Lah jare Quran kudu lunga ala safarin. Iku melane penting ngaji. Wa bayanati sunnah Jawa Zaroni. Ngaji Nabi dibantah-bantah. Perkarane wong Nabi udah dianggap nyulayani Quran lucu tuh. Sama tak ceritane. Pertama Nabi nglakoni salat qasar, ya dibantah Sayyidina Umar. Kok Qur'ane seperti wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taksuru minasollah. Iku ana ayat in khiftum ayyafinakumul ladina kafaru. Bareng ba'da Fatih Mekah negara normal semuanya damai-damai saja. Dulu ketika Nabi di Hudaybiyah, ya itu kasusnya kan ada khiftum ayyafinakumul ladina kafaru, mang takut diteror. Karena peristiwa Hudaybiyah peristiwa mukhsar. Iku ning Quran wa atimul hajj wal umrata billah fa in uhsirtum famastaysara minal hadi wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadiyu makhilla. Iku ning Hudaybiyah iku Nabi menangi di kudeta wong kafir. Jika Nabi nglakoni jamak qasar iku jek ana fa in uhsirtum. Bareng badha Fatih Mekah Nabi nak tindakan tetep jamak qasar. Sidina Umar ya protes. Sing duwe Quran kok diprotes. Nabi kok ngotor salat piye to Nabi? Waqat qala ta'ala in subtum ayyatinakumul ladina. Cara santrine kok yite jelas ya Rasulullah. Sing duwe Quran diterangno. Lha tapi ku nyapa Sidina Umar takon tenan. Dadi cara Sidina Umar santri takoke kok yite jelas oleh ngosor ku nak in subtum Waktu kunna fi aman ini kan sudah ada khiftum. Sehingga Al-Quran takoi. Ya sekali iki wa in kuntum ala sabarin. Kan kita tidak ala sabarin. Ane waya barang yang ngono lho. Syarat saya waya kudu mantep adil. Nah ora adil, aduh siji. Lah mantep ae ora tenan nak Allah. Wae mantep bisa adil. Tenan sak nomor loro ya. Wong kitum kan urusan rasa, urusan apa? Rasa. Ana rasane wis adil. Adil mas adil nganggo tafsir dhewe kan wajar nek sing ayu untuk patang dino elek sedina. Mergo dari adil proporsional. Ayo raftar ngono. Angger ulama takoi ukuran adil piye? Ya adil karek sing ana. Kan wajar sing ayu patang dino sing elek mbok dino. Kan gak adil ayu elek dipadakno. Berarti segala jari sing barep 3 juta sing rujuk 200.000. Jari sing barep ya adil. Kebutuhane barep mek rujuk agak barep. Tapi jari sing rujuk ya ora adil ora apa. Ya ukuran adil dhewe kan wong iso tukaran. Menurut terang nongeng, terus bareng Nabi dibantah di Dina Umar ngono. Rasulullah ini yang benar aja. Kenapa kosor kan? Waqat qala ta'ala in khiftum. Waqat kunna fi amanin. Kita ini sekarang sudah aman. Jadi kaji Nabi orang marfo kae kosor. Nabi di sini ora diterangno orang marfo kae kosor sampai wis telu. Jadi Nabi ngendikan. Ngene lho, Mas. Iki sedekahun ta sedekah wa biha. Fakbalu sedekah. Pancen ra ono dalile ra ono Qur'ane, tapi iki sedekah pengen. Wis ditompo wae. Ade maksudnya ora takbir-takbiran. Makanya manut. Nah, tapi kan nek umpama ora ono hadis iku. Tenan, umpama ora ono hadis iku tetep kabeh ulama mesti sepakat syarat saya kosor kudu ngenteni ono umpama ora ono kejadian. Ternyata betul era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kan era sahabat. Ketika Kanjeng Nabi wafat diganti Umar. Nyatanya Umar itu menangi tabiin yang juga janggal
ketika Sayyidina Umar ngosor. Itu nunjukno betapa kuatnya tek. Kuatnya napa? Tek. Mane pas Ya'la bin Umayyah takok Umar. Ya Umar kok jenengan ngosor? Jadi Umar ajibku mimma ajib taminhu. Aku ya tahu gawok kaya gawok. Itu kan makanya ini pentingnya sanad ya. Pentingnya napa? Sanad. Penting ngaji be wong alim. Karena kalau nuruti zahirul Quran itu banyak yang begitu. Kasus begitu tuh banyak. Ya ono sing ekstrim misalnya sing haram mbok keloni waroba ibu kumulati fi hujurikum. Anak tiri sing sak omah. Kan beda rumah lah. Lah misale mbok keloni, paham? Anak tiri mergo beda kabupaten. Oleh bisa. Mergo syaratnya iku sing haram fi hujurikum. Ngono iku tetep babaya nati sunnah, ukurane ora fi hujurikum. Asal sing mbok keloni ku anake haram. Ora kok ukuran sak omah mbek ora sak omah. Lah yo umpama wong nganggo zahirul Quran kan waroba ibukumul lati fi hujurikum sing haram dikawin anak tiri sing sak omah. Nah, misale mbok mabum nara sak omah oleh ruwet. Mulane pentingnya sunnah, pentingnya ulama sing jelasno iku. Fi hujurikum dijelasno hadis tidak mengikat. Sing mengikat adalah dukhul. Jadi nek mbok wis didukhul anake otomatis haram. Jadi ora urusan fi hujurikum. Sing dadi kaya tenan min nisa ikumul lati dakhaltum bihi fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum ukuran itu. Itu butuh ulama, mana yang jadi qaid betulan, mana yang tidak. Itu kali kok ngene, misalnya aku ngomong mbek Mas Afif, Mas, wis nganti melarat ra iso mangan. Iku ya srene utang ra apa-apa. Oleh utang ora ngenteni melarat ra kelar mangan. Misalnya anak lara ning rumah sakit ya wis wong butuh utang. Kelahiran ya butuh utang. Ora kok dadi utang lan aku mangan kan isih kelar. Anak loro mati Allah ngara utang. Jadi qaid itu kadang enggak mengikat karena kadang murni dialek sosial. Murni dialek napa? Sosial. Kan wajar misalnya mertuane Mas Afif Jom kena mangan kangelan ya kondo bapak. Barang anak lahir ra kelar ngobatno terus ora kondo aku kowe kangelan. Kan ndak urusan kelaparan. Kan urusan kelahiran kan ndak bisa gitu. Jadi qaid sendiri disebut itu karena murni bahasa napa? Sosial. Kadang ya tidak mengikat-ngikat amat itu ya gawane bahasa apa? Sosial. Tradisional. Nggih memang makanya butuh riwayat itu di situ. Ya seperti Kanjeng Nabi ngendikan umumnya wong itu kesulitan KTP itu kalau di bepergian. Kalau di rumah umumnya kan normal-normal saja. Sehingga memang enggak dibicarakan kaifiyatur rohni fil bait. Carane rohen fil bait. Tapi babayanati sunnah jawazar rohni fil hadar. Contohnya kok naruhan wong dinti mesti ana roh. Bahkan Rasulullah jamak nglakoni roh. Suatu saat Rasulullah gak di dhuwit go belanja ge gadekno baju rompi perang ning wong Yahudi. Dan itu konteksnya juga diru. Jadi ning Quran qaid sing gak ngikat sing bahaya secara hukum. Nah, gak diterangno ulama itu satu masalah kosor. Ini fistum ayatinatumul ladzina kafaru. Dua masalah anak tiri. Iku ana kata allati fi hujurikum yang serumah dengan kamu. Itu kalau jadi qaid berarti yang tidak serumah kan halal kan? Bukan itu bahaya. Ya. Napa? Baik. Kalau sering ngomong karo kanca-kanca, ini saya itu jamak tau betul. Nak lungane 87 kilo sing apik jamak. Lagi maksudnya memenuhi syarat. Kesunatannya jamak. Cuma nek waktu niku ndak ada aku masak betul-betul tupak ngono. Orang apa pokok ngosor cah, orang apa pokok jamak cah, enak tetap taman. Nak dekne duwe mental begitu, malah kesunatannya jamak. Jadi nak nefeke-feke ngene katoken. Sale numpak MRC, duwe wakeh. Nah, nak numpak sepeda motor mogok-mogok malah mesti oleh. Sepeda motor mogok-mogok sanggup pas-pasan, mesti untuk rukshoh. Biasanya nurani kita berontak kan lunga saiki kan enak. Lha mesti lu ngene wong sugih lho Mansur. Mari ora tuh sugih kok. Dadi nyontokno. Mari ngebis ku. Lah kebis lah iya contoh ora kebis. Ngebis numpang keli yo, duit pas-pasan kan ana meruntus barang. Lah ya biasanya pertanyaan kok Kak Token pancen aku lah ning kota sering takok, "Mas apa naiknya Alphard?" Sangune miliatan. Ning perjalanan enggak ada Mas. Masa ada apa-apa kok jamak gitu. Yang dalam konteks. Nah, oke Mansur tetap boleh. Lungane dak mau bojone ku macam-macam yo oleh. Pokoke sing ruwet-ruwet iku oleh. Kok alwasaqat tajlibut ta sira wae sing ruwet iku mesti dadi gampang. Itu wong kota lah sering takok aku. Gini. Kalau misalnya orangnya itu naik alfa.
Sangune wae Mas. Di perjalanan juga enggak ada masalah. Jaraknya itu kalau yang ditulis ulama itu 87. Dia kurang lebih segitu. Itu sing mujmal itu. Itu kalau dia punya mental anti kosor, anti jamak dengan makna dia itu enggak nyaman, pokoknya ning hati sawangane gak serak. Itu malah disunatno jamak atau masalah. Tapi kalau dia memang murni meyakini kalau jamak kosor itu boleh dan sunnah Rasul. Cuma dia itu merasa ada enak dengan Tuhan karena berubah sholat. Itu sebaiknya sholatnya itmam. Sebaiknya sholatnya sempurna. Tapi kalau sampean takok, kalau jamak dengan kosor gimana? Sebaiknya itu milih jamak. Jadi itu Kak Token. Yang lebih harus dihindari itu kosor. Karena kosor itu merubah bentuk sholat. Jadi kalau keseringan pergi, itu malah kesunatan jamak. Tapi kalau kosor itu enggak. Jadi misalnya sholat asar ya tetap zuhurnya 4 rakaat, asarnya 4 rakaat. Karena apa? Dari ulama, kosor itu lebih ekstrim. Mereka merubah bentuknya sholat. Kalau jamak kan mirip kodok gitu saja. Jamak mirip apa? Kodok. Misalnya kayak sholat zuhur ning asar kan mirip kodok. Mulanya itu pernah dulu Mbah Mun ditanya ketika di santri daftar Kopassus ketompo. Itu ya sering ada latihan yang mengganggu waktu sholat. Itu ya dikatakan kata beliau itu apike jamak wae aja ngosor. Karena ngosor itu kan merubah bentuk napa? Sholat. Jadi luwih napa? Ekstrem. Luwih napa? Ekstrem. Dan itu sekarang di Arab ya sudah pertanyaannya gitu. Tapi kalau fikih Syafi'i kata gini, itu resminya ngeten. Jamak dan qasar itu hanya ya juzu boleh. Itu dari sara-sara itu hanya boleh, sebaiknya itmam. Sebaiknya itu ya sholat sempurna. Tapi itu ditentang oleh ulama-ulama ahli hadis ditentang. Sesuatu yang menjadi sunnah Nabi, karena Nabi itu tidak pernah tidak jamak dalam bepergian. Jadi artinya memang itu hadiah. Itu sudah kok harus kamu terima, kan minyak pengeran agak buat tompo. Itu kan. Tapi dengan hadis kalau fil hadir gitu jamak. Materi ini. Oh enggak, itu hadis-hadis itu riwayat ahad. Kalau terus nama lain, mereka ini gak token masalah. Kalau kita berpikir tidak tomak, tidak hasud, lah ini wong podo wae. Ane gak tomak, gak hasud gini saja. Andai kan wong waras kabeh podo waras. Orang yang mungkin naik Alphard atau naik Camry itu kan rata-rata selevel menteri atau selevel Mbah Mun, misalnya kiai gede, kiai sahal. Itu tingkat beban hidupnya karena pemikiran berat itu kan ya sama. Mungkin nak cara wong tomak, wong melarat, enak-enakan kok nopo, ya mak. Padahal kadang ruwet mereka ketimbang kita. Ini ngopi rokokan saler semuanya ra karuan. Loh iya, coba kayak SBY, kayak menteri-menteri perekonomian. Dia tiap tahu kemiskinan tamparan bagi dia. Tiap tahu ketidaknyamanan tamparan bagi dia. Asal syaratnya bodoh-bodoh mikirnya kan sama-sama beban hidup. Jadi misalnya menteri kesejahteraan rakyat, numpak Alphard, sangune sak miliar. Liwat asal waras loh ya, syaratnya mau asal waras, liwat ning tol. Ngisor wong kiri kabeh mesti nak waras kan. Gagal meneh. Dia ini menteri kesejahteraan rakyat tiap orang melarat kiri kan merasa kok. Podo menteri pendidikan tiap numpak Alphard ngono. Ana wong buta huruf, gagal meneh rong bodoh. Artinya apa? Ndak jaminan kalau yang secara lahir itu nyaman, secara pikiran nyaman kan kalau dia betul-betul mikir beban rakyat kan ya ora tau enak uripe. Pemenang saiki numpak mobil malah utangnya akeh lah kredit. Tumpakane setrim tapi wedi tanggal. Perkarane lumayan apa? Angsuran. Jadi bayangno ngene lho Kak Tuken kan ya sama seperti kita mungkin numpak Tiger luwih enak timbang numpak RC. Tapi soalnya cara hakikate seneng sing RC mergo RC bayar cash, sing Tiger BG. Pemenang numpake pas tanggal mepet. Wah, jebule numpake boleh utangan to. Ya artinya contoh fisik kan gak jaminan bagaimana cerita. Contoh nyaman fisik itu kan tidak apa? Tidak jaminan. Jadi tak jawab tuh kan. Jadi yang jelas nak masalah jamak kosor itu kesunatannya untuk kosor itu dihindari kan. Nak iso. Nak jamak lah. Jadi misalnya ke jamak takhir api zuhur batang rakaat, asare batang rakaat. Karena kosor itu ekstreman, mergo merubah bentuk sholat. Nanti kowe ana sing do kurang ajar subuh-subuh dikosor maghrib ngene apa? Lho tenan. Ada kejadian ngono, rombongan-rombongan wisata wong-wong rodok negeri ngono. Jadi jamak ngene Kak Tuken. Asar kok mbek maghrib. Jadi rumangsane jamak iku pokoke wektu salat. Lah ya ilmu repot. Ngasar kok mbek napa? Maghrib. Repot.
Nyabrang. Iya nyabrang. Lah nek subuh dikosor akarek sitok. Ini mau rumah tok lho. Iya ya gerugah-gerugah tok. Kudu kiai dia kok bako sam swaduk. Ora usah ngandani sowan. Dadi tak jamak iku luwih apik. Mergo nak kosor tahiru hayatis. Tapi kudu terang namanya dhuwur be asar, balik beberapa isa. Nanti selang-seling. Asar be apa? Maghrib. Wong awam kan iku lek katone, ra salat liyane lah nak maghrib kan apa? Salat. Kok asare jamaah wae nganti minisan ngenteni maghrib maghrib. Kena ngono iki serupet. Nah niku bahan nanti jaan jawab atau betul pertanyaan. Jamaah. Yo jamaah. Salah jamaah. Nak kosor kula jarang, tapi nak jamaah. Ya mau bener mau, Pak. Tanpa beban, Gus. Ya tanpa beban ya. Ya naik bis ya. Pemene ambek kulaan pitik barang sing kangelan. Ayo. Terus muter malah oleh, Pak. Tapi ya malah orang kabeh. Ya jadi malah ini terang lah. Jadi wabayanati sunnah jawazaroni fil hadar. Wa wujudal katibil hadari ing dalam omah, wa wujudal katibi sertane wujude sing tukang tulis. Jawazaroni fil hadar wa wujudil katibi toh wujude wong sing nulis. Coba nasab utawa ijar sami mawon. Fataki itu mongko tengoyiti bima klan perkara zikra kang den sebut apa ma iku ngene li anna taufiq iku dawuh Imam Suyuti. Makanya koid-koid yang ada di Quran tadi catatan. Kenapa itu disebut sampai detail gitu? Iku mau tujuane li anna taufiq krana sak temene gawe kepercayaan fihi ing dalam kabeh iku asadul wa kukuh. Jadi ora kok nganti dadi wajib iku gak. Asumsine iku paling minimal resiko. Wa afadalan maringi faedah apa kaulu dawuh Allah taala makbudah dawuh makbudah istiratul qabdi ing syarate tampa tinampa firrohni ing dalam akad gadi wal iktifa alan ngalap cukup utawa wal iktifa alan ngalap cukup bihi kelawan ikilah qabdu minal murtahini sanging sing nampa gade wa wakilihi lan wakile murtahin. Hain amina moko lamun ngrasa aman, ngrasa percaya sapa ba'duku sebagian sira kabeh, ngrasa percaya ba'dan ing sebagian sing liya. Ayida ini tegese percaya sapa wong sing ngutangi. Percaya al-Madinah ing sing diutangi, ala haqqihi ing atase hak-hak dain. Falam yartahin hu mongko ora usah nampa gade sapa ikilah murtahin hu ing Madin. Sekamane ngutangi 1 juta cung ora usah gede-gedean aku percaya kowe. Iku khitabe fal yu'addi mongko becik nekani sapa aladi wong tumina kang den percaya sapa man ail madin tegese wong sing diutangi mesti percaya rasa gede amanatahu ing amanate ikilah madin aidenahu tegese utange madin nek dipercaya nyaur tenan aja dipercaya berarti sakake aku ora tak sore ora apa-apa lah repot kesimpulane ngono kena tekelek repot dadi dipercaya iku ora malah apik. Berarti dia baik sama saya. Berarti rata asor jora. Bar saya kira. Kesimpulan kok ngono. Tapi uang nek kelainan tapi nek iki kesimpulan melengkar kok macam. Dadi uang utek ku nek elek nek kesimpulan apa? Melengkar. Dadi umume wong ra bayar ngono dhek bayar ngono. Tetep gasen. Berarti melengkar. Wal yattaqillaha rabbah wal yattaqilan. Itu gale kanca kula nak guyon. Umumnya uang lah kepengen nawar nabi ning swarga war para wali ndekne ra setuju. Usah kesinan ngandel kula aja geman soleh tenanan. Soleh pas-pasan ae. Tapi soleh tenanan swargane war nabi kae enak gusungkan. Ora enak tenan swarga bebas padha gede ora enak malah sungkan. Wis biasa ae soleh kok ngopi-ngopi nang Gusti swarga. Sakit-sakit ya bener agak-agak. Jadi tekene cara berpikir ngono. Lah ngono yo ono wong sing didesain pangeran diotak sing cara pandang iku gak umume. Wong akeh pangeran gawe manusa jen seni. Dadi lho tenan, pancen wong akeh zaman Nabi yo akeh sahabat-sahabat sing cara berpikir seni ku ya akeh Nabi guyu tapi ya. Sementing gak urusan maksiat itu Nabi ya seneng. Ya memang dia cara berpikir begitu. Memang Israel iso jadi sutek ngono.
Itu kalau cerita guyon ini Bu Nawas pe mati terus dari kancane. Bu Nawas ki kan ape mati, itu lho salam kuning bapakku, ke bapak es mati. Ya Bu Nawas mantuk. Purane ya ora liwat neraka. Ayo ojo karo darani bapak es. Purane ra iso kali liwat. Akhirnya kancane ya ora cangkem. Sampai mati cangkemmu cek elek. Lah kowe padha dene wong terus sekarang tok titip salam. Ya mudah-mudahan tuh. Dadi tekan sampai mati wis ninggal cerita. Kancane titip salam. Ini siapa nak sepurane apa? Aku gak liwat neraka. Artinya ora ketemu bapakmu. Serepot. Ya dadi wong nak sing wis dipercaya ora usah gedhe value adil ladhi tuminan apa? Amanah. Kok utang mertua ora disaut ya rasane anake wis dikekno apa meneh trimo dhuwit. Dadi nek utang mertua ora utang apa? Ya akeh lho Mas sing di kesimpulan ngono. Utang mertua akeh bablase perkara pikirane kan wong anake wis dikekno mosok trimo dhuwit 2 juta apa? Nyaur. Bareng mertuane nagel. Mertua mbek mantu kok ngono piye? Ora mantu elek. Tiba menangi padahal perasaane mertuane ngono. Iya temantu kok gabung wae mertua. Tapi dene cara berpikir nomor 3 ya duwe belanja. Iya. Wal yatakilan wedya sapa wong apa ing apa rebo ing pangerane manfi adai ing dalam nekani al daen nekani hak ya. Utawa fi adai den ing dalam nyaur utang. Wala taktumul lan aja nyimpen sira kabeh asyhadata ing syahada ing fakta ing kejadian. Nyata lho masalah kitman. Tak terang lagi kata. Masalah istilah wala taktumun ing Quran. Tak terang lo sing kaitan hukum fikih. Misalnya teng rahim. Wala taktumu syahadah. Jadi misalnya wong wedok dipegat dalam keadaan diam-diam tuh hamil. Hamil serung ketara umur piro iki niku Pak Mansur. Sing bojone kadang ra papat mesti ra. Kalih. Iku ra mesti ra. Ra mesti ra. Misale ra crita ra mesti ra. Pemene sing wis metang-meteng ngono iku salah. Satu bulan 2 bulan tetap dari kertas. Anak bojone ora peduli sing lanang perkarane wis di dunia dhewe. Kecolongan piro? Piro gak to kan? Cara sing lanang ra mesti ra. Wong lanang sing ndablek kamen urusan akeh. Jadi nak mau itu jenis gagah gendut rapati ketara. Iya, 5 bulan dari. Iya Mas, ora mesti nggih Mas. Asing jenis gagah. Babunan gagah lha iku. Lha kaya bener Al-Qur'an. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wala yahillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil. Kulo kan saiki nembe nulis niku masalah iddah. Niku wonten penerbit sing nerangno masalah iddah detail. Iku perkarane nggih ayat-ayat Quran kenapa jadiannya gini. Wong wedok sing dipegat iku kan iddahe salah satu guru. 3 putaran masa napa suci. Jadi misalnya dipegat suci ya. Paham ya Mansur suci. Jadi haid, suci meneh, haid, suci meneh, haid. Itu asal haid yang keberapa itu? Suci, haid, suci, haid, suci, haid. Suci ke haid ketiga atau keempat? Tiga lah Mas. Haid keempat. Ya, itu kan berarti wis entek, iddah. Tapi iddah demikian kan dalam konteks yang tidak hamil. Ya, kadang wong Arab ngene gak tuh kan. Ben misalnya adekne hamil 5 bulan gak konangan. Sing lanang nyongkone iddahe kan salah satu guru. Misalnya gambarane ya. Ya mau bener wedokan sing gedhe terus omone nek sing lanang sing wong Arab waya-waya kan krasa kan kaya sensitivitas sing lanang lho, Ki Mansur. Nak harmonis mbek sing wedok kan ame diubang ngambung wetenge ya cepet roh ya. Tapi nek model wong ora peduli eksekutif sering lunga lho Mansur kan iso wae kecolongan nganti 4 bulan. Lah salah satu guru itu tak gawe rata-rata kenae tetep 4 wulan. 4 wulan 10 dina kena. Mulane pangeran ku ketok, nak Quran ku pangeran ku ketok. Kalau baleni malih ben ras salah paham. Iki masalah ono binasul Quran rate mau fikih, mang ini hukume Quran. Haid. Haid rata-rata digawe rata-rata 6 dina. Oke coba yang haid 15 dina kurang arah. Mulane Abu Hanifah iku ndarani haid maksimal pinten 10 hari. Nah Imam Syafi'i memungkinkan ngantos 15 dina, tapi ora ono tak orang wedok iki wae prakteke 6 sampai 10 iku maksimal. Bermuni cek terus gedeng sing lanang gedeng kerja melihat ketemu dia apa diulas dino bangun apa-apaan. Iya, rasa-rasa bayang rasa-rasa roh raine yang lanang wis menang muni apa. Lha kaya ngomong sosial, mulai cara Abu Khalifah maksimal gitu
10. 36. Piro, Mas? 36 tak sucinan. Ah, sak sucinan kan 36. Berarti nak nganti telung sucinan, putarannya kan ya sekitar 4 bulan. 4 bulan lebih wong katon wong hitungnya kan 3. Mulane iddah iku kemungkinane kaya sing ditinggal mati. Sing ditinggal mati kan gak kuatir dikumpulin. Nah, iku pangeran gak nganggo khair. Kok kan gak mungkin sing lanang hantune ngeloni. Buatan iki ben kiye mansur wong sing seneng Quran ben ro, nak Quran ku detail. Kan walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhuri wa asyra. Kena apa nak sing tinggal mate? Kok iddahe nganggo 4 wulan 10 dina. Mergo di masa-masa suci iddah iku gak mungkin ana sing ngeloni, kecuali gak niat dina lho. Asal wong apik gak mungkin dikelonin neh. Kan sing lanang mate. Beda nak dipegat. Dipegat iku ning masa iddah, kadang urung jelas rujuke tapi kuwangan wedok wong lanang padha iddah ning perpegatan lah anu sing sitok bar tukok nemes lali, ora usah rujuk meneh kelon. Itu bahaya pancen kanggo posisi bojo kedua sok bae. Mulane dari Quran, aja geman sing wedok iku nyimpen kandungan. Wala yaktumna ma khalaqallahu fi arhami. Kok nak nyimpen kandungan dekne diperhitungan. Misale bojo iku wis dikeloni sing lanang pertama. Diam-diam dekne sadar, wong wedok sing lakoni kan masih lagi setengah bulan, kan krasa to ta. Menes pengalaman kan. Krasa kan. Bahwa di kandungannya ana janin kan krasa. Pinter. Ora rai bodas kan gak seneng Mas Abdul. Jadi wong pegatan ora ini bodas nganggep sing lanang harus bedes kan gak seneng sih. Apa meneh nak dipegate krana dekne selingkuh. Paham gak to kan? Nak dipegate krana dekne di demenan liya. Ben anakku iki aku muni ra hamil ae. Ben anakku iki sok ben kecelok anake bojo kedua kan luwih gagah timbang tak intisabno ning bapak buwedes sing. Paham ya? Iku nek gone tafsir kena apa walayak tumnam kong wedok iso wae dimotivasi. Nak ndekne nganggo status salah satu guru. Tapi sajane diam-diam mestine idai wa ulatul ahmal ajaluhun ayatun apa? Alhamdulillah. Ini kadang di kepentingan ngintisabno anake ning bojo kedua. Mergo ambek bojo pertama sing nganggep rai bedes mau wis muangkel jeneng pegatan nak. Padahal dari Quran kudune kudu jelas. Mulane Quran oleh ngancam sampai taruhane iman in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Maksudnya mesti ini kan nak ndekne kodok hamil kan ngene to Ki Mansur. Pak aku mbok pegat piye? Saiki statusku iku hamil. Senajan to sing lanang tetep nekat megat. Wis roh nak meteng las tetep nekat megat. Paling ndak ke depan, misalnya anake wedok, iki syariat yo enak memutuskan kok waline bojo pertama. Paham ya? Cara status sosiale yo jelas. Iku lho bapakmu dhisik megat aku zaman meteng kowe yen bapak ra bener, tapi kan jelas bapake sapa. Tapi dengan tidak jelas, nanti hukum sak terusé salah terus bagaimana? Misalnya ora diakokno bojo pertama, wala-wala zaman tetep dekne rabi kedua. Kan kok cara fikih formal kan waline iku bojo kedua. Padahal hakikate bojo pertama. Ruweten malah pangeran duka wala yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Jadi Quran itu oleh mulai warning Gus Abi itu enggak main-main, jogeman wong wedok sing dipegat. Iku nyimpen posisi hamil ta ora, mergo itu resiko fikihnya tinggi sekali, resiko hukum seterusnya itu tinggi sekali. Senajan to sing lanang mau Ki Mansur. Pak kula nembe meteng kok jenengan pegat. Wes meteng lah tetep tak pegat. Gak masalah, tapi kan lumayan bagi tanggane, bagi keluarga roh kabeh nak si anak iki. Anake bojo pertama. Engko misalnya lahir wedok kan buta wali lagi Mansur kan tetep ngrunute gampang kan. Mulane Quran iki salah satu guru wala yakhillu lagunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamina. Waalaikumsalam. Paham. Jadi memang masalah. Lah kena apa kok nganggo salah? Lah kan mergo hukum dadi runtuh. Gara-gara wong wedok khianat hukum dadi napa? Runtuh. Runtuhe ngene gak token tak terangno. Cara teori medis sakjane set pisan wis cukup. Mergo cara teori medis wong haid wis bukti gak ana rahim. Gak ngandung. Pokoke wong haid itu bukti gak ngandung. Lan wong demenan-demenan iku nek rahim terus sumpek waduh dadi. Lho nggih wong demenan kok mahasiswa kaya apa ngerwong nakal iku anggere spray iku susah. Mergo wedi dadi. Tapi nak haid itu sajane bukti ora dadi. Cuma agama ini biar pasti. Iku syaratnya nganti telung sesuci. Telung sesuci ini bisa mau orang khaitan atau tolong khaitan sesuai mirip kadar mepete umum mas mepete pegatan.
Ya mepet pegatan kan iso mepet barhead, mepet tapi ngadepi. Itu kan masalah. Itu kali kok punya aku cerita masalah tanggal iku. Wong tuku mobil tahun 2011 wis Desember, bareng didol Februari. Apa 2011? Salah lagi tolong bulan. Salah mepet. Ya ono 2011 tapi Januari yo suwi to. Senajan to. Jadi iku padha to, dalam konteks head kan ngoten ya Mansur. Megate ono sing mepet head bar, ono mepet head ape teko. Iku kan wis katheke akeh. Mun kula terangno. Sebetulnya dengan adanya haid itu ada kepastian rahim tidak terisi. Paham tak sih? Karena rahim ada kepastian terisi, agama nakikno nganti haid meneh, nganti suci meneh, haid meneh, suci meneh. Dengan demikian bojo kedua itu ra kebebanan rahime sing bojo pertama, apa manine sing bojo pertama. Jadi misalnya bojo kedua mantep. Yang berono anak ya anakku tenan. Mergo wingi haid bolak-balik wis sisa-sisa bojo dhisik iku hilang. Iku penting ya, Bro. Berarti agama majibno iddah, majibno haid bolak-balik iku sing bojo kedua ra nyaman iki Mansur. Wah, anak iki anakku tenan. Gak ngarah ono sisa-sisa mani sing dhisik mergo terbukti haid bolak-balik kan. Nah, dadi iki penting kula aturaken iki. Lah tapi masalahnya sing roh kepastian posisine iku nganggo haid utawa ora kan sing nglakoni to, Mas. Lah anak sing wedok diam-diam wis hamil. Cuma jenis pegatan kan muang kalau rai sing dhisik yang kemarin munyok tuh dia muang. Tapi dia mikir, nak anakku tak itisapno iku, sama mergawe munyok rugi. Nah iki kan calon sugih prospek. Dadi dia mana gae. Ngono lari kan perkara, lha mulai cari Quran wala yahilulahunna ayatum nama khalaqahu fi arham. Kulo anggere maca ayat iku nangis. Betapa Quran kepengin ngregani kejujuran. Iku repot to Mas, bojo kedua repot to. Wis ora melok anake. Biayai sebenarnya. Bagi ulama kados kita yo kangelan kok anake wedok. Iku kan kita cara lahir kan anut lahir kan bojo kedua kan sing kok wali. Cara lahir. Padahal hakikate waline mestine bojo pertama. Mulane wala yakhulu lahunna ayatum nama khalaqahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Kowe nak cara kula, kowe nak ngerabi mantan-mantane wong nakal. Selain nganggo standar agama yo preksano. Ki ono sisa-sisane ta ora. Nah ora dikuras. Lho tapi gak apa-apa karena memang tujuan iddah itu kan baru atur roh memang harus dipastikan bersih. Apa salahnya timbang kowe mamang nanti standar agama kita lakukan plus standar apa medis untuk memastikan baru atur roh. Nyoro Mas kira. Wis boti kowe ora apa diobeni apa kono. Man ku atas ke atas, tau dogol ke atas, pokoknya Damang saya setuju sekali, istilah iddah itu setuju sekali. Betapa agama itu menghormati proses yang harus terputus. Satu generasi itu kalau memang ada masalah harus terputus. Memang Allah di sunnah itu. Kalau mau tentang tafsir, fakuti ada dulu kaum miladzina julamu, satu kesalahan itu harus terputus. Jadi itu tidak hanya masalah wong dolim-dolim, memang harus terputus. Wah ada hidup baru. Jadi kalau rahim ini terputus dengan zaujil awal kan langsung jelas zaujil sani kan. Mulane zina ning gone bojone wong dosane luwih gedhe tinimbang zina ra ning bojone wong. Mergo ikhtilatil ansab. Jebule produksi selingkuh tetep cara resmi anak wong sing lanang kuwe padahal produksi selingkuh arwe peten fikih kuangelan wong tuane brontok kan ruwet. Mulane zina paling gedhe zinani bojone wong. Kowe cara jadi bodoh-bodoh zina ke Mansur kelasnya kan gitu. Zina bojone wong dosa paling gede. Cara Nabi Antizan ya khalilata jari. Kok keruwetan cara aturan hukum kan keruwetan. Mang berdoman aku maca apa wala yakhillu lahunna ayyatum nama khalaqahu fi arhamihinna in kunna yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Terus wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Masa-masa iddah itu kan si hukmi zaujiyah. Jadi wong mbok pegat masa iku nak ning iddah. Iku kan isih bojo. Lah iku ana ulama kados sing arangi anak sendiri darani, ora muni rojak tukillah kok mbok keloni, asal fil iddah iku langsung dihakumi rujuk. Kepe wong nganti ngeloni iku bukti dene nganggep cek bojo. Ana ulama ana darani rujuk itu ndak usah sehat. Ya ana darani rujuk ora usah napa? Sehat. Kenapa ndak usah sehat? Karena fi masa iddah iki cek dianggep bojone. Asal mulane binasul Quran wa uladuna ahqqu bi rabbina fi dzalika fil iddah. Fil iddah itu cek dianggap bojone.
Nah, terus ana ulama nas ndarani dan itu diperkuat bahwa rujuk itu gak butuh syahid. Berarti nak rujuk gak butuh syahid kan memang benar-benar jaga bojone to gimana. Buktine nikahe butuh syahid. Kenapa rujuk hanya butuh rojak tuki? Karena amisan ra butuh syahid terus menisane rasa sehat. Wong anggere gelem demenan meneh kelon meneh ya dianggap apa? Bojone. Dan itu didukung banyak ulama, tapi kerlah ya tuh ngono lah. Wong awam-awam ora sempat muni rojak tuki. Pokoke bagi belajakno wis keluar meneh. Wis ra usah munafik, ora sempat lho. Lha iku napa hukum zina gak mungkin. Paham? Jadi sanggup baik wis rujuk. Ini disebut wa bu'ulatuhunna ahqqu biradina fi dzalika in araduna apa? Nah, tapi kan masalahnya kan ngene. Ketika aku sudah rujuk terus dia mbok pegatan. Terus diam-diam cara teori medis sekali sing wedok di masa iddah kok selingkuh atau apa. Tetep ono mani sing wis dadi. Mani sekali sing wis dadi kandungan diseni kaya apa tetep sing dadi sing wis kadung munggah ning dinding rahim. Berarti sing wis kadung dadi. Wan ruwet. Mulane hikmah wala ya guna. Mulane terus lah ketika wis ruwet terbukti hamil, cek iku mani kok bojo pertama, cek mani selingkuhan. Ya akeh to ki mansur mani selingkuhan karena memang dipegati misalnya ketruduk selingkuh. Ngono lho. Iki aja bayangno bojone wong saleh-saleh ngene iki paling dosane gremeng banting piring iki bayangno misale urip ning kota. Mulane bojo banting piring kesunatan mergo dosane bojone saleh paling banter-banting lawang malah rasa mbokmu. Iku nek wong kota-kota iku sing ruwet-ruwet iku. Iya to Mas iki pegatan antar kiai kan paling sing lanang ra kok sak nguripi. Tapi nek wong nakal-nakal ning kota iku kelasé tuduhane saling apa? Selingkuh. Lha iku sing wedok misale selingkuh lah, tapi nak jujur nggawa kandungan, tetep nyenakno bojo kedua nih. Mas iki berarti wis hasil selingkuhan lah, sing penting kudu jujur. Nah, aku ngandung kan tetep nyenakno bojo sing kedua. Mergo kok bojo kedua nak terbukti iki kasuse selingkuh hamil, kan wa ulatul ahmali ajaluhunna ayatuna hamlahun. Berarti kan gak sida salah satu guru. Kan terus terputus tetep hubungan bareng-bareng kelahiran pas kan identik. Ketika dirabi kan bener-bener steril, kan tetap ngono lho maksudnya. Kan ono kepastian steril. Lane jari Imam Suyuti pas nafsiri salah satu guru wa hadza wa hadil iddah li ghairi ulatil ahmal. Kena ulatil ahmal ajaluhunna ya ndakna. Lah tapi dengan dia kitman gak nerangno ono kandungan kan iddahnya tetap salah satu guru. Padahal ya akal-akalan. Kan gak ketok hakikate ngrupar lapor. Lho iya to. Ketika hakikate hamil kan hakikate ya ora tapi dekne lapor tetep. Kadung bodoh nih. Dunia tele. Mulane pangeran oleh duka nganti taruhane ingkunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Panjenengan dekne cek iman be aku, cek regani aku dari pangeran iku kudune. Iki penting masalah-masalah. Mulane bojo kedua. Mana rapi resiko ya perawan iku ora ngono-ngononan. Ya terus pinter rapi perawan. Ya pinter ngrayune barang. Bicara pengalaman dirawi kan juga ada loh. Rayu bahasa halus ya, bahasa kasare bodoni, pinter oleh bodoni. Jadi iki penting. Jadi iddah iku sing penting iku ben gak ngel-ngelo wong alim, ya ora ngel-ngelo wali, ora ngel-ngelo kiai karena ono kepastian iki Mansur. Inti sampe cah iki ning sapa? Mulane salah satu guru yo genteni baroatur rahmi, ajaluhunna aidun hamlahun yo demi baroatur rahmi. Mulane aku kepengin iku nak cara aku saiki era modern, cara aku yo dipastikan selain formal secara agama. Cara agama formal lah tetep nek diakali nggih Mansur. Nak wong iku ora jujur kok. Ngono lho. Paham. Mun-mun idah ping 3 tapi hakikate ora tau kuru, Mas. Umpam hamil. Tapi mun-mun haid. Kudu diperiksakno. Ben jelas, apa? Bener-bener baru atur. Lho apa susah gitu lho wong kedokteran termasuk ilmu pengiran. Jadi ayat itu jelas pengiran ngelingno, mlane azzaujisa, ini kan bener nabi. Halah bikron nabi ku perawan kan gak resiko bulet. Ya paling resiko jolo ora karep urip. Jam mikir kono wira kena. Ya ora kena rondo pengalaman tapi kan ruwet maksud apa? Ruwet. Iku dimaksud napa wala yakhilul lahunna ayyatum nama khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Suwabu olatuhunna ahaqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah. Aradu islah ngono mau memang kalau memang nyatanya itu hanya salah paham ya aradu islah. Tapi kalau kasusnya selingkuh ya baiknya pegatan. Ini pegatan kadang apa ya?
Iku mau cari bener Kanjeng Nabi. Awal-awal kita kawin wis uzawijuka lama amarakallah tetap menyibsake bi ma'ruf au tasrihim. Kalau baiknya tasrihim bi ihsan ojo kok wong Jawa mokso ora pegatan. Ra iso nek maslahate pegatan ben pegatan. Misale mungkin bojone wong soleh, mungkin dosane gak selingkuh. Tapi kadang maslahate pegatan oleh orang regani wong lanang tenanan. Nah contohnya padha wae sing lanang ra tau regani sing wedok. Ya cuma wong lanang kan gak perlu nyebut iku. Mangkel Mas wong ra dirukun. Kiai bungane kunak-kunak. Sane kelon ra untuk dhuwit, tetep mangkel tenan kiai ini digo. Ngono jare kabeh to. Kabeh digowo-gowo tetep brontak. Misale wong kitabe sak boto-boto apa terus golek dhuwit wah. Apa rak sinau terus warak lho. Ya tetep milah pegangan lho. Wah. Wah, pemene anak nggo tongkat wae. Pidato ni khutbah kira nggo apa? Oh. Mun bener Quran, nek ape pegatan ngene apa? Pegatan. Mang kalau wong diujar-ujari ora rabut. Mun nek wong tuan gowo-gowo pisan. Anak sabuke padha. Tak turunan. Mane bener ana akad kawin. Ya juga alama amaraka wa fi min isaqi ma'ruf aw tasrihim tapi ngakatno ngono nek cara diterjemah mangkel. Urung-urung wis bakas ngono. Lha iku cara diterjemah ngene. Yo ketak rabekno jeng yo nek terus ya terus nek pegatan di pegatan. Lha cara diterjemah artine kan ngono. Ya jeng yo ketak rabekno yo nek apike terus ya terus nek pegatan. Pegatan. Bisa ipo untung wong ora paham. Ya sajane uga paham ngeri ya kadang. Ya cara paham ngeri ya. Cara sing ngrungokno lho urung-urung kok wis bakas apa? Padahal nak terjemah. Ya untung ora ro. Dianggap iku donga amin. Ya iya, jadi iku kacau. Padahal terus naik. Wal yattaqi wala taktumulana aja nyimpen sira kabeh asyhada ta ing kesaksian idatu itu. Nardane den ajak sira kabeh di iqamat ya krana nglakoni syahadah. Wa man disapane wong yaktumu niku sepaman ha ing syahadah fa innahu asimun qalbu. Fa innahu mongko sak temen niku ati meniku dosa qalbu atine man. Khusus den tertemtu ana apa qalbu bitikri kan sebut li annahu li annal qalbu mahallu syahadah panggonane syahadah. Wa annahu lan krana sak temene kalbu ida ati manalikane desa apa kalbu tapi aku mongko anut ing kalbu bowiru liyane kalbu kaya aku mongko disiksa sapa wong ali ngatasi kalbu sing ketman mu aku batal adimin kelawan kaya siksane wong-wong sing dosa wa Allah bima kan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh wa alimun kudat sing pirsa la ya ora samar ali ngatasi Allah apa sing ana apa perkara minggu saking mata